Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan saha kabagwarasan awit ulasing Gusti Ingkang Maha Mira mugi tetepa langgeng kajiwa kasalira dumateng kita sedaya waradining sagunging dumadi Lestantun Raharja. Para rawuh, Bapak Ibu Yuri Pambiji ingkang dahat kinurmatan, Ibu Kepala Sekolah SMP Negeri 2 Nusawungu ingkang dahat kinabekten, lan para Bapak Ibu guru ingkang satuhu sinudarsana. Awit purwakane ngatur, monggo kula derekaken ngaturake puji miwah syukur marang Gusti ingkang kawasa jagat inggih menika Gusti Allah Ta'ala. Mugi agung ing paksama anggone kula Fajar Danu Pratama saking SMP Negeri 2 Nusawungu badhe atur sesorah ingkang asesirah nguri-uri lestarining basa lan sastra Jawa. Miturut basa lan sastra Jawa, tembung nguri-uri tegesipun dipun leluri amrih lestari utawi supados tetep gesang. Lajeng kados pundi kawontenaning basa lan sastra Jawa ing jaman sakmenika? Basa Jawa sampun awis-awis diginakaken kangge srana sambutan dene para pemuda. Lajeng sastra Jawa menika boten ketingal wujudipun. Kang mangka para muda nggambaraken bebrayan agung ing tebihipun. Lajeng yen para muda boten remen, boten saged ginakaken basa lan sastra Jawa menika, lajeng basa lan sastra Jawa menika badhe cures. Lajeng napa ingkang badhe ditindakaken supaya basa lan sastra Jawa menika tetep lestari lan sinten ingkang kedah nglakokake? Gadah ingkang ngangken tiyang Jawa, tegesipun dereng ical Jawane, ingkang gadhahi jejiban ingkang kalih perkawis. Setunggal inggih menika gulawentah gledhi lan ginakaken basa lan sastra Jawa ing dintenipun. Dene kaping kalih inggih menika ginakaken basa Jawa ing saben dintenipun kanthi leres lan kanthi sae. Para rawuh ingkang minulya ing budi, sakmangka ingkang dados undraning perkawis, pemerintah kedah paring kawigatosan marang basa lan sastra Jawa supados saged ngluwari senenge para muda marang basa lan sastra Jawa lan boten remeh yen nyinaoni basa lan sastra Jawa ing saben dintenipun. Lajeng pripun caranipun supados pemerintah saged ngluwari senenge para muda marang basa lan sastra Jawa? Inggih menika pemerintah kedah ndamel sayembara, inggih menika sayembara sesorah, sayembara cerkak lan sapanunggalipun. Dudutanipun basa lan sastra Jawa menika saged lestari lan saged kangge srana pendidikan, inggih menika pendidikan sikap lan pendidikan karakter. Mila basa lan sastra Jawa menika kedah dipun udi amrih lestari. Para rawuh kakung miwah putri, cekap semanten saking kula mbok bilih wonten kalepatan anggone kula matur, kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Sura Sudira jaya deningrat lebur dene pangastuti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.